Hei Putih, kowe orang mbak lambiku, kok isi reget lan mambu? Wingi wis dikumbah kok saiki mambu. Kowe ngumbah maneh utawa aku ngomong karo ibu? Yo merah. Sekedap mbah, kula jukuk. Matur nuwun. Sapa jenengmu? Kula Bawang Putih mbah. Nak Putih, gawon lau iki. Mbah, aku uga pengin waluhe. Kene menehi kula. Apik ya Putih. Apa kowe orang mbah sandanganku? Kowe karo mbah tuwa iku. Klambiku ning ndi? Klambine kentir. Apa? Kentir jaremu, aku bakal ngomong nang ibu. Sayang, ibu wis mulih. Nggih, Ibu. Iki kanggo kowe. Ibu, aku arep Putih diukur. Gawe masalah apa maning Putih? Sadurunge aku weruh dheweke lan mbah tuwa lan sandanganku kentir. Putih wani banget. Saiki ibu goleki awake lan nguwehi pelajaran. Walu sing diparingake mbah mau tak belehi dhisik. Emas. Hei Putih, kowe wis ngentirno sandangane anak-anakku ya? Aku ora sengaja, Bu. Ojo ngapusi. Hah? Emas? Endi emas iku? Ojo, Bu. Putih kudu ngurus. Merah, endi walu kowe ndelek walu apa ora? Hah, walu, sedelo aku bakal goleki. Cepet buka. Hah, waluhe kosong. Apa Putih sekongkol karo wong wadon tuwa kuwi? Putih, kowe sekrongkol karo wong wadon tuwa iku? Sekongkol apa, Bu? Ojo ngapusi, ing Bali ora ana pangan kanggo kowe. Duh mbak, cepet aku wis ora tahan maneh. Duh, sabar, aku uga lara weteng. Apa kita keracunan panganan wingi? Putih, Kok wani ngeracun panganan kita? Racun? Aku ora racun panganan sampean. Ngapusi. Kita lara weteng sakwise mangan pangananmu. Aku ora ngapusi. Putih ora ngapusi. Iku tumindakmu dhewe. iki sapa? Dheweke iku wong tuwa sing menehi walu. Oh, dadi dhewe iki. Wong tuwa sampean sing racun walu iki. Ora ana sing racun, iku lau sihir sing ngadili wong. Sampean wis ngrampas hak wong liya. Iku karma kanggo sampean. Aduh, wetengku lara maneh. Kesugihan sing akeh ora bakal cukup kanggo ati sing sraka. Sinau kanggo ngrasakake rasa seneng amarga kebahagiaan ora diukur saka pira sing sampean duwe.